Yang bikin punya event itu merasa kalau stand up itu bisa dimasukkan di segala event gitu. Padahal kan enggak. Betul. Enggak. Iya ngono to. Iya. Iya ora. Pemahaman kuwi kabeh iso di stand up Ora. kan. Enggak. Sampean gua aku ngejek sampean mending ngono titeno, Mas. Tak tahan kok. Karir loh, Mas, iki. Karir loh, Mas. Ora, iki tak disclaimer ya, iki Oh. podcast yang edisi iki pengen sing biasa lucu apa lucu banget Lah. berantakan ngono maksudku. Kok ujug-ujug metu bile terakhir tak pene Nah, Mas. jaluk sing lucu banget aku tak mulai saiki. Selamat malam para penggemar Duo Papa dimanapun Anda berada di seluruh alam semesta, alam goib, alam nyata, alam alien. Al-Fatihah. Loh, ngawur. Loh, ya kan, ya kan. Dipikir apa ini? Ngene, para sobat Duo Papa, hari ini spesial. Spesial karena saya yang membuka, jadi rodok ngawur, wis pokoke iki dino ne DE, itu dino gua. Hari ini kita membahas isu yang sangat luar biasa, yaitu komedi. Komedi. Tepuk tangan untuk komedi. Nah, itu. Tepuk tangan untuk komedi. Jadi Papa Enji, sore ini kita sudah kedatangan para komika. Dagelan ngono, cuk, dadak komika. Komika itu apa itu? Komika iku lak basane kono, basane Jawa dagelan. Wong-wong ini dagel tok. Ini adalah para stand up komedi, Bapak. Iya. Saya kenalkan dari sini Mas yang gagah perkasa, ganteng, tampan, membahana, mempesona ini adalah Ya, Mas. siapa Mas namanya? Lupa aku tadi. Iya loh. Apa dong kenalan dulu loh Aku jadi. kenalan luput. Silakan memperkenalkan diri Anda sendiri. Ya saya Yagi. Wes ngono tok ya. Yagi. Yagi. Sudah lucu. Yakin sudah lucu. Murah murah. Oh, urung, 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 urung. Oke. Kemudian saya kenalkan ini komika berikutnya, orangnya Tambun. Nah, orangnya Tambun tapi bukan pejantan. Wah. Kalau Apa pejantan, itu? pejantan Pejantan Tambun lagunya, Oh, pejantan iya, Tambun ya. pejantan. Lek pejanten. Pejantan Anda. Ini perkenalan nama Mas, oh, lupa lagi. Saya Bonce. Tanpa S, kalau S nanti dimasak, Pak. Oh, gitu. Padahal aku mau wis arepe muring-muring ya. Tapi muring-muring ya. Soale porsiku dijupuk dek itu opening wayahe aku iki Iya, mau. hari ini kita lupakan Papa Enji sementara. Dan Papa komika terbaru kita. Sopo iki? Ah, Papa Enji. Wih. Jargonnya ada, saya tahu jargonnya. Gimana gimana? Usut punya usut. Waduh. Usut W. punya usut. Oh, W. O W. Jargonnya beliau W O W. Ada singkatannya dong, WOW dong. Apa? Si. Mas operator. TV-ne Mas operator ini. Gesek iki koyoke. Tidak ada sinyal. Seperti hatiku dengan hatinya itu tidak ada sinyal Mas operator. Operatornya dagel. Operatornya dagel. Operator yang janda. Nomor fotone cawe. IT-ne sapa to jan iki IT pocokan iki jan. Pancen atune. Iki kelakuannya Firman jelas. Asli. Tapi Firman ini sing ndi ta, Mas? Firman itu sing gagah perkasa itu. Oh, aku jare kenal no karo wong-wong kene jane, Mas. Oh. Sok kenal. Ndi sing Firman sing ndi, Mas? Lah. Ngono loh. Metu kok jeding iki. Oh, iya. Ujug-ujug halo. Sing lambi kotak-kotak iku? Ya. Iku Manfir. Manfir. Balfir. Firman karo Manfir. Lah sing Intan ndak usah, Intan kuwi wis bagianku, wis tak tahan Intan untuk tidak di Sing ndi ta sing Intan? sing ndi? Ora usah, ora usah kenal, ora usah kenal. Oke, sing guyang-guyang ini. Intan halo. Sing intane sing gawe klambi batik kalau bringosen. Nyata oke, kata SD wis brengosen kita, Mas. Lek guyu kita brengosen, makane ditutupi. Ngene iki lho, lak musuh dagelan iki adek iki ndo wagel tok nyatane. Nek serius e berarti konten iki nek Nah, serius iya iki. serius lah. Oh, Nenek. disclaimer adalah disclaimer di awal, konten ini mengandung spam. Oke. 3 2 1 go. Deng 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 deng. Drrrr. Firman mesti ngerti. Acara apa. Pokoknya aku ora trimo iki Mang Lur. Soale porsiku dijukuk banggan, opening iki panggah. Aku pemateri ya aku dadi Papa kolot iki piye iki ceritanya? Tenang, saya sudah opening, nanti closingnya bapak-bapak ini. Ya. Aku wis Nggak apa. mulai ngene iki. Kembali ke Papa Bonce dan Papa Wage. Yage. Oh, ya. Yage. Untuk wage, Bos. Kenapa kok ada wage? Wage weton, Oh. tidak cocok di air. Tuh. Lawas banget ya. Pak. Lawas rodoan sih. Tidak. Dia ngejokes dhewe dipatahne dhewe. Ya, nah, ini loh keresahan kita dari tadi itu Papa-papa Bunci dan Papa Tidak Yaki. cocok kerja di air. Kira gua 9099. Lah. Enak sing lali sithik, Bang. Usum. Iku tau murid koran lho kuwi. Oh enek. Masa? Enek. Jadi begini, ini Papa, saya ini bertanya ini. Kita, Ya. wi, Ya. kami. Aku juga. Ya. Oh, Kan oke. saya supaya Anda tidak sakit hati kita Oke, diajak lah ya. diajak, kita berdua ini bertanya mewakili seluruh kalayak ramai iki. Piye toh ceritane atau sejarahe guyonan ngadeg, stand up komedi neng Tulungagung iki piye toh Dagelan sejarahe? ngadeg. Oh, Sejarah di bukan. Monggo. Tulung Agungnya. Oh iya dong, kalau Oh. yang di Jakarta ya Nyapo, yang undang Ernest karo Raditya Radit. Dika. Oh iya. Tapi kayaknya hampir setiap komik itu pengen jadi komik itu dari videonya Radit sih. Oh. Kenapa harus Radit? Enggak, dulu kebetulan kan tahun 2012 kan habis rontolan nih loh. Ora iki tak disclaimer ya, iki podcast yang edisi iki pengen sing biasa lucu apa lucu banget. Berantakan lho maksudku. Oh, ujug-ujug metu bile terakhir tak pene Nah, Mas. jaluk sing lucu banget aku tak mulai saiki. Lah jaluk sing lucu ya materi ini rong enek. Oh, iki mah wis lucu kan wis lucu, wis lucu. Jelasnya ora iki. Oh iya balik jelas. Piye piye. Piye wis? Sendak mut aku. Kok baperan to kowe? Ojo baper to. Ombe sik ombe. 2012 ya kami serondolin. 2012 itu iseng waktunya, awal-awal itu iseng. Belum tahu tuh stand up di Jakarta, belum tahu kan kita di Tulungagung kan jauh informasi kan ya. Ndak waca koran gitu. Anu, blonjoku sarungan. Lanjut. Ya. Awalnya tuh saya dari kan anak ngenet, anak warnet dulu, awal anak warnet. Saya ngenet tuh di depan IAIN, ada warnet kan, biasalah ngopi-ngopi video bahan pembelajaran waktu itu. Oh, video apa? Tenan ya. Video apa Video apa? kuwi? Alah harus ngerti dhewe sampean video apa. Sing Bahan tiga ini pembelajaran. Heeh, ning folder. Pembelajaran kan macam-macam toh. Nah. Flora dan fauna. Kok tulisi tugas kampus kan Ya. ya? Folder tugas kamu. Iya. Enggak kangen band terus. Bedane sing buka. Bedane sing buka. Iya. Tak copy lah di flash disk, sampai rumah ditonton. Ada satu folder tuh, mbuh sapa sing download nggak ngerti. Ada videonya di Stand Up Night 1 2 di Jakarta yang di ngendi nggih? Metro kowe. Ndak awal-awal di Comedy Cafe. Oh iya, Oh, Comedy Cafe. Ada Mongol, ada Soleh Solihun, Radit. Lucu banget kok iso yo ngene. Maksudku ngomong dewe terus wong respon lho, dewe lho. Mas ora merem-merem iso ora Mas? Eh? Oh ngene. Lah aku menghayati lho soalnya. Aku mesti. Oh, Malah kerem. Aku mesti. Nah, soalnya videonya Radit itu kan nonton lucu. Gula info aku neng Facebook enek stand up komedi Tulungagung enek. Tapi nggak aktif, waktu itu nggak aktif. Lah setelah beberapa bulan aku search nih stand up komedi Tulungagung ada kompetisi. Wih, oh, wih. Awalnya kompetisi dulu. Joki Aku Oh, wis metu WO ini. Apa tuh sejane WO? Ora ero, mek wow tok aja nih. Oh. Tapi wong wis Didawa-dawakne ngono. Oh, wis kali kabeh. Oh, ngomong wow tapi di Dawa-dawa. bedah di huruf. Ah. W O W. Diterusne napa mboten? Terus nih. Oh iya. Kompetisi kan. Ah, kompetisi. Kompetisi. Kompetisi, ikutlah aku. Lah aku kan ger berantakan toh. Wah. Tongkrongan lah enak aku kan cair ya toh. Wah, iki mah cair yo, cair iku. Ketoke Dia ya toh kayak umbel. Kira apa yang ngomong umbel iki? Umbel kan di YouTube renek. Kompetisi aku ikut ada beberapa peserta lah ya, basicnya ada yang penyiar radio macam-macam kan. Ikut dari minggu ke minggu akhirnya juara satu akunya. Juara satu dari satu peserta. Enggak lah, Oh, setengah. Enggak ada belasan lah waktu itu belasan. Nah, jurinya itu didatengin dari Surabaya. Yang notabene di sana kan sudah ada kok komunitasnya. Tulungagung kan belum. Nah, diajarin kalau bikin komunitas harus ada open mic namanya, ajang coba materi setiap minggunya. Lah aku kan belum tahu talent-talentnya siapa nih, anggotanya siapa aja. Nah, aku ajaklah yang jadi peserta yang juara 2, 3, 4, 5 bikin komunitas stand up komedi Tulungagung, bikin akun Instagramnya, Twitternya, jadi jalanlah sampai sekarang anggotanya sekarang sudah Ojo keturun, kok malah keturun. Nunggu ya. Iku aku kadung ketegangan iki. Wis pedhet. Oh, biasa ya, biasa. Open mic. Oh, ya, Lah nang open kene open mic diseneni Firman. Oh, Nyapa kuwi? Ndak oleh di open iki mic kae. Ah, Mas, bedanya open mic karo open table karo open BO ya apa to, Mas? Se, ojo sama sing ojo masih sing jawab. Ganti sing iki lho. Ah. Oh, iso malah. Makanya praktisi open Oh. BO. Ngene iki bahaya. Papa Eji tadi kan sudah menanyakan, Anda kok ganteng sekali sore ini. Mencurigakan deh Bahaya iki. Mas. kelakuan. Berarti aku ning kene papa ki no. Udu. Apa? Wes Intan kabeh udah ngenteni to. Menunggu ya, nunggu ya. Langsung aja. Langsung Open mic itu adalah ajang kita melatih materi setelah menulis. Kan stand up comedy itu yang membedakan dari komedi-komedi sing biasa koyo Srimulat dan sebagainya. Itu kan kalau Srimulat itu kan spontanitas, Mas. Oh. Ngono. Tapi lek stand up itu harus ada penulisan. Oh. Jadi kita harus menulis materi sing berdasarkan biasanya itu keresahan kayak gitu. Textbook berarti, moco. Bukan textbook. Kuwi jatuhnya pidato. Ah. Ndak, nulis aja. Tapi ketika dibawakan ke panggung gimana cara kita membawakannya itu yang tantangan gitu. Oh. Jadi open mic itu ajang melatih. Berarti tidak cuma stand up. film yang perlu ditulis. Ya. Ya, betul. Makanya kebanyakan sekarang itu kan stand up komedian itu banyak sing terjun di nggone komedi konsultan. Wih, Iya, serius. Jadi Komedi konsultan kok komedine konsultan di ya? film-film. Oh, no. Iya, serius. Oh, no. Mas aku lucu ra garing, lucu ra garing. Iya. Aku biar lak lucu ku krik krik. Nah, Ngono. berarti ada Nah, konsultasi. Piye iki? Jadi Anda harus begini, mungkin. Monggo, siapa yang mau menjawab? Iya, Mas. Ah, gimana poinnya Oh, di mana? konsultan proyek. Balik lagi komedi itu sebenarnya kan bisa dipelajari kan. Iki. Iki. Ono teknik-tekniknya lho. Nah, betul. Iki. Ngelawake ono tekniknya lho. Iki disepil ora iki? Sepil. Oleh, Oh, ora ilmu. apa-apa. Ilmu iki. Sepil tipis apa kandel? Ora apa-apa bebas. Bebas iki. Lha kok Anda tersaingi piye? Enggak masalah. Kalau aku malah lucu piye? Nggak Ora apa-apa. apa-apa. Oh, lah Aku kan ganti melok sampean. Ora, oh ndak, aku ngerti. Maksudnya wong loro iki aku ngerti papa-papa iku lak dhewe ngelucu. Dadi pembawa acarane papa iki malah digawe wonge loro iki. Dua papa ganti papa Yagi, Oh. papa bonce. Betul, lah dhewe kok dadi bintang tamu. Eh ndak tiga papa sih, iki kan rong rabi. Iya. Oh. Lah iki. Intan, Intan. tolong Waduh. Anda tetap fokus sama saya, jangan Iya. ke dia. Ternyata Walaupun good looking ndak jamin ya ternyata ya. Ya sepakat ya iki di antara empat sing ganteng dhewe iki ya. Ya, wis. Aduh. tenan. Bro, nikah itu kan pilihan, Bro. Oh. Member. Oh, untuk DC-DCan. Oh iya. Itu balapan ya. Iya. Kalau dia bukan jodoh Anda, Berarti doakanlah, paksakanlah dia piye? menjadi jodoh Anda. Contohnya piye iki, Bos? Dengan contohnya kan, aku malah nang kene malah ndak so lucu. Aku mau rumahku lucu. Nggak apa-apa. Ya kan jenenge berusaha. Anda textbook sih. Oh, aku mau ngadu maca. Maksudnya ngene lho. Ya koyo aku nyenengi jenengan. Lho lho. Ndak oleh. Kembali ke pertanyaan ini ya. Udah kono. Kono. Wes, lanjut. Tadi Ah. setelah sejarah terus kemudian memunculkan itu Ya. Open mic. open mic Ya. itu. Nah, kira-kira pertanyaannya adalah begini. Di luar perwakilan Tulungagung yang sudah go nation atau melewar daerah ada enggak? Ah, ada. Angel gue. Nggak, maksudnya gini loh. Banyak stigma masyarakat. Oh, Iya, betul. persepsi. Bisa. Usut punya usut. Iya. Wah, aku Terus aku lagi konon. Nggak. Katanya. Susahnya gini. Di stand up Si. Piye, Mas? Man, iki jomplang ndak, Man? Iki perlu pindah apa ora iki? Oh, iya koyo. Kudu Bos. Wow, pindah sih, saat durung dijawab pindah sih. ngerepoti bayaran ora sepiro ya. Indah iki. Pindah, pindah. Abot sicih tiba. Jadi Iya benar. jajan ade gak usah. Gak usah, gak usah. Wong ae kok ade bisa podo-podo apa. Iki perlu diwalik ora iki, Mas? Jadi piye Pak Panji saya ya? Oh, enggak. Sorry. Iki nek kene, nek kene, nek kene. Sorry. Yo, Ngombene stigma Ngombene masyarakat terus apa mang usut punya usut konon Oh, iya. ceritanya pada zaman dahulu kala pripun. Ya. Stand up komedi kan sama sih sebenarnya sama kesenian lain ya, kayak band, tari, Kesenian. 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 Cuman yang membesarkan stand up komedi di Indonesia itu TV. Loh. TV, Iya. Media. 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 Weh, oh, weh. TV. Makanya komik dianggap sukses, dianggap terkenal kalau sudah masuk TV. Padahal kan banyak komik-komik lokal, komik-komik yang belum terjamah sama media tapi dia lebih berkualitas, lebih lucu tuh banyak. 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 Padahal yang di TV itu setiap seasonnya Con diambil 12, 13 dari satu Indonesia loh. Iya. Kenapa kita pikirannya sempit harus komik yang bagus harus masuk TV dulu? Iya. Nah. Jawaban aku iso jawab iku. Piye? Gimana, Iso. Soalnya kowe mlebu koran ora iso ndagel fotomu tok. Kamu sudah gelem tulisan. Komika sing terkenal iku ora mlebu TV, Mas. Mlebu sumur. Aduh, kurang sih, Mas. Oh. Ayo kan kering segini. Sampean gua aku ngejek sampean mending ngono diteno, Mas. Tak tahan kok. Karir loh Mas iki. Karir loh, Mas. Memang firmane nganyel nek kene. Oh. Oh, nganyel dia memang tim nganyel nih pokoknya. Terus setelah ini tadi kenapa kok harus mengerucut ke 12 sesi? Nah, Oh, 12 12 sesi sesi. gimana, Mas? Mas 12 sesi. Enggak, 12 maksudnya komik 12 maksudnya. komik yang di Oh, iya. nasional. Oh. Alangkah lebih baiknya kalau kita support komik lokal kita baik kalau udah masuk TV ya, alhamdulillah, kalau ya belum ya kita Nggak apa-apa, nggak gas apa-apa, terus, gas ngono kan. terus. Karena ujungnya itu nggak cuma masuk TV. Kita bisa bikin special show, kita bisa bikin pertunjukan, bikin pertunjukan, bikin Pertunjukan mana Sing ya? ketemu biasanya gitu ya. Iya. Pertunjukan Ya, terus. gitu. Masuk Bigo iso ora? Kuwi pertunjukanmu. Emang Pak Panji kok joker rada ngono-ngono ya? Memang ya kene wong tuwek ngono kuwi. Wong Aku tuwek. coba cedekne Mas, aku rada wedi. Makanya kok tak cedek. Oh, rada medeni ya. Soalnya aku mah kan seneng karo video tugas kan ngono. Iya. Flora dan fauna. Iya kan, pancen nganyel nih. Emang joke wong tuwek iki arah iku Ya. Nah, pertanyaan selanjutnya gini. Bagaimana saya dan Pak Enji, Papa Enji ini yang notabene orang sepuh-sepuh ini. Jancuk sepuh cuk. Tadi ngene, orang Leluhur. tua ini Enggak ya. maksudnya iki gini. Apa jenenge? Kan kene iki ngelucune selalu arahe sing nggih Guaring pol. garing, arahe lagak ngono arahe wis ngono-ngonoan lah arahe ngono. Ritik-ritik. Nah, nyap piye cah nom-nom iki carane maksudnya nih? Piye kene diskusine cek cah nom milenial banget ngono. Oh. Piye iki, men? Aku iso jawab gini Mas. Gini. Sebenarnya kan dia mengenai tua atau komedi tua itu juga enggak. Enggak ya. Enggak. Enggak. Maksudnya gini, komedi itu kan ada perkembangannya juga. Mm-mm. Gimana caranya kita mengikuti perkembangan zaman dengan perkembangan komedinya juga mengikuti gitu. Sekarang itu kayak kayak musik gitu loh, ada Betul. Genre ada genrenya, Ada genrenya. ada penggemarnya masing-masing. Ha-ha. Ya, kalian kan mungkin ada pasarnya sendiri meskipun cuma 2 3 orang. Karo kangkung payu kangkung ya. Oh, ya kangkung. Berarti aku langsung belajar dagel sih anu tuh. Ya, Iso. Nggak apa-apa, Nggak apa-apa. Kan tadi di awal sudah di kulik kalau stand up ini bisa dipelajari, ada teknik-tekniknya. Mm-mm. Enek juruse. Nek Jurus jurus sih. Bahkan yang dipikirkan orang kan kebanyakan gini. Stand up komedian itu basicnya mesti wongnya wis lucu ning tongkrongan. Wow. Iya enggak? Enek sing mikir ngono kan pasti. Orangnya pasti asik, pasti Ha, humble dan lain-lain. Iya. Tapi Tapi aslinya? kebanyakan enggak. Enggak. Kebanyakan malah enggak. Ada sing malah pendiam, introvert, sing serius banget. Iya. Ateis. Ateis enggak tergolong. Apatis. Mas. Tolong. Iya toh. Iya toh. Ateis enggak lucu berarti. Enggak lucu. Lebih ke agnostik sih. Yo iku, dadi ini ndak harus lucu di tongkrongan karena semua komedi bener sing demone Mas Bonce iku iso dipelajari. Gitu. How to be a komika. Oh, Wah, iki. Nah, wis. Kita MC tenanan lah ngene Mas ya. Ngono wis Oh. ketara tenanan iki mah kuwi porsiku lho, porsiku. Usut punya usut. Lho yo ayo kan. Open mic dulu deh, coba naik. Nggak perlu mikirin lucu entah enggak, naik panggung aja dulu. Munggah Percuma kamu nulis ya toh, nyampe panggung nggak bisa baca kan. Lah kuwi kuwi banget tuh. Iya kan. Kuwi banget. Iya, maksudnya ditulis dulu, Heeh. cobain lah. Rasanya experience stand up ngomong entah dalam 5 menit, 10 menit cuman dua kali ketawa, tiga kali ketawa nggak masalah, tapi itu yang bikin ketagihan sebenarnya. Anda kok memotivasi saya, Mas? Ya, iya. coba ya, nggak apa-apa. Jadi tadi itu kita udah mendengar oh sejarahnya. Ya. Ah, Mas Bonce ini kan pernah pernah satu panggung dengan Pak Dodit. Dodi. Pak Dodit Mulyanto. Oh, jadi Mulyono. satu panggung beda nasib. Oh. Nah, padahal sama-sama juaranya waktu itu. Ya ini panggung apa iki? Panggung komedi, Panggung komedi. panggung komedi. Komedi. Lah iki nang panggung sandiwara. Iki. Iki tuwek banget kuwi Iya. joke ya. Lumayan. Tahun 97 bagus sandiwara. Jadi ya, lah berarti apa ya? Mas Bonce ini sudah berada di lingkaran stand up, berarti sudah Ya, kayaknya saya ini cuman menang duluan aja sih. Menang di tok. Nah, jadi dulu waktu 2013 nih komunitas aja belum ada, komiknya belum ada. Ya, Berarti kita bikin komunitas sendiri, yo ngejob dewe, bayar gak duit dewe enggak. Enggak. Eh, tahun piro kuwi? 2013 awal-awal. Ngadeg ya gitu. Komunitasnya Ah, berdiri ngadeg ya. tok. Arakadi yo linggo, Mas. Oh. Iya. Jenenge komunitas stand up. Ah, stand up comedy. Jadi dulu di Karesidenan itu masih jarang. Jadi saya tuh sering ke Kediri, ke Blitar, ngisi-ngisi acara-acara teman-teman gitu. Dulu kan masih hype-nya masih kayaknya Bagus. setiap yang bikin punya event itu merasa kalau stand up itu bisa dimasukkan di segala event gitu. Padahal kan enggak. Betul. Enggak. Iya ngono to. Iya ora. Pemahaman kuwi kabeh iso di stand up Ora. kan. Enggak. Tahlilan mosok arep stand up comedy. Ngebuang botol masa Oh iya bener sih. ngerti nggak sih ngebuang botol? Mas kuwi duwe iso. Lah iki mae anu lho, Mas. Pucang laban. Pucang laban Oh, lho, Mas, iya. ya Allah. Aku ngerti, omah aku iki duwe so. Ah. Tapi bukan berarti pemikiran saya itu kota. Oh, iya. Iya, benar. Primitif. Iki lawas nih iki, Mas. Lawas nih. Lawas nih. Pendene sing guyu. Keren. Man guyu Mas jangkrik memang ndak gelem guyu aku ngejok. Aku ngejok kok iki mau ngejok kok. Oh, ngejok. Ngejok iki lho Dragging ngejok. apa sih, Mas? Wah, nek dragging sama nek guyu relate berarti ya? Wah, enak ya. Oh, sing guyu pokoknya. Jadi hampir sama dunia host, presenter sama. Dan kita ini anu tidak menekuni dunia itu memang. Oh, Jadi kita itu anu apa setengah-setengah kabeh. Setengah iso ngono, iso iso ya iso ndagel, iso nge-MC, iso sembarang barang iki kadang-kadang ape ngombe ya angel. Iki oleh diombe to iki, Bang? Oleh. Ora dimanggane. Properti, Mas, kuwi. Iya. Bukaan se iki gimmick. Moro-moro engko lek 10 menit ngono ya aja takok aku. Nah, karena ini harusnya yang serius itu adalah pertanyaan terstruktur itu adalah Asli kan Bapak emang Enji. bingung ya anake celoteh piye. Nah, iki tak baleni neng kono saiki wis. Aku tak serius ya. Monggo, nggih. Oh, saya ya. Ya. Saya salaman sih. Oh, selamat. Salim. Wangel dibayar dadi wong celometan. Wis Mas, ya, berarti wis pamitan ya. Lah. Loh, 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 ojo. Oh, Urung mari. Ya wis disalimi. Urung mari. akhirnya wis salaman Lah, iya. salam mulai. Kembali ke pertanyaan ini. Ya, iki sing ditenteni ngono kuwi. Wong iki ngono kuwi. Usut punya usut. Wes. Papa-papa ini mendirikan sebuah komunitas yaitu Stand Up Indo Tulungagung. Iya. Nah, ini sejak tahun berapa? Dan ketua nih siapa waktu itu? Komunitas ini berdiri tahun 2013 seperti diceritakan Mas Bunce tadi. Jadi founder itu ya Mas Bunce ini. Dan pada saat itu ketuanya Mas Bunce juga. Wah. Oh. Terus saiki Oh, kalau sekarang ganti. Ganti. Sekarang ganti ketua. Sik, Kok ora wonge payu, pas dadi ketua nggawa wastafel ndak? Nyapa? Nyapa kok? Nyontoh Elon Musk. Nggawa wastafel. Wah, iki. Nggak relate aku. Ah, Aduh. Wah, ndak modern. Bocah Keren siapa ora, Mas? Iya. Man, Iki lek ning gone open mic, Mas. Ning gone open mic nek sing dolanan HP ini berarti tandanya ndak lucu, Mas. Iya. tak pikir aku wis ketuaan lho. Ternyata wong iki ndak modern ora ndelok apa infotainment. Beh. Wah. Elon Musk iku nuku Twitter. Oh, iya. Lah kuwi ngerti, Mas. Ngerti. Hubungannya Twitter karo wastafel iki lho, Mas. Maksudnya apa? Lho Elon Musk ku mlebu kantor pertama nggo wastafel. Ah. Dia niku kabeh apa CEO ini dipecat. Ah. Terus dia jadi founder, terus menunjuk dirinya sendiri menjadi CEO, direktur utamanya itu Elon Musk. Nggak ngerti tuh, nggak ngerti. Nggak ngerti. Wah, memang. Dek sing duwe duit yo bene. Padahal aku wong Pucang Laben lo ngerti Amerika. Lagi oleh internet pisan lah. Lagi oleh internet pisan beritane Elon Musk. Mari ngono sesuk pet ya toh. Sing diakses wis mek kuwi gitu ya. Ah, akhirnya ndak update ya. Padahal mari ning gone apa sih ini kantor? Wastafel. Enek lanjutane ya. Enek, enek. Apa Mas? Ndak tuku Twitter deh sebenarnya. Buka depo bangunan aja. Oh, wastafel soalnya. Iya. Jancuk Firman guyu, Iya. Cuk. Nah, itu berarti lucu. Lucu. Ngene lho. Aku ini ngejos kayak kemang krik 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 terus. Eh. Ya, makanya lek duwe paketan sing satu bulan. Oh. Ojo mek jam-jaman. Lagi paketnya paket gaul kan. Tuwek. Paket gaul. Gaul ya. Iya. Asli tuwek. Iya. Aku password wifi. Aduh, aduh. Lanjut, lanjut, Ya. lanjut, lanjut. Ini. Ya, jadi piye Mas? Oh iya. Terus lagi. Sik, terus, Pak. Iya, dadi deh iku. Tapi kebetulan memang Mas Bonci iku founder sejak 2013 menjabat ketua dan sampai iku tahun 2021 ini no. 21 no. Oh, 21. 21 akhir, 22 kan ganti kan. Iya, ganti. Wong-wong kon Diktator no. kon eker-ekeran ae aduh. Ya sekitar 2013 sampai 2021 beliau menjabat ketua. Memang kita sistemnya monarki sih. Oh berarti anu founder, ketua, anggota. Iya. Wes. Heeh. Ya, Lebih ke maruk sih memang. Lah berarti anu to organisasi iki mikir telu to diisi founder, ketua, anggota. Ya, tapi Kalau penonton bisa. Ya aku stand up delok dhewe. Apik Mas sampean Mas apik. Firman guyu. Oh, utuh Firman sing guyu nganyar lho Firman. Aku serai tak abang-abang ning ngene. Tak ngombe maneh aku langsung. Terus ya selama perjalanan kuwi istilahnya mengalami pengalaman yang WUW Wah, dalam berstand up Indo. Sampean duwe sik Mas. Macam-macam. Kedua oh macam-macam, Macam-macam. kedua Karena balik lagi ke Gentenan. Panggung-panggung itu tadi. ya kayaknya setiap IO itu merasa kalau stand up itu bisa dimasukkan segala event. Betul. Iya toh. Plot twist iki. Heeh. Enggak. Aku tahu kon stand up nang ngarep pasar Senggol, Mas. Pasar Senggol. Ayo. Aku stand up seurung lucu arep lucu nih kalah karo wong blayer motor, Mas. Kayak dijaan dislah montore R iki Mas iki pas lucu sup delute iki kurang titik no. Sing deloki bakul gethuk, bakul anu ngono ben ndak relate, Mas. Iya. Mulai dibayar peh mentolok tak balik ndak usah Mas aku. Ya anjir lek ning pasar Senggol penonton proyek pilih tuku kicak timbang nonton sampean. Aduh. Oh toh. Trotoar pernah stand up di trotoar di Blitar itu waktu itu. Kok Anda terima tawaran koyo? Ayo. Tawaran konyol. Kalau naik trotoar sapa sing nonton? Trotoar. Lah kan kita nggak ngerti kan Mas. Cuman EO-nya kan hubungin nanti tampil tanggal sekian, jam sekian, eventnya ini. Oh ini Pokoknya budal. operator, oh, sponsornya operator kan ya. Asumsiku kan ya wis iki masuk acaranya kan ya. Ternyata venue-nya kan ya trotoar. Tempat Ada orang pasar. berjalan, ada pasar. Lah kowe arep ndagel piye wong-wonge mlaku? Terus saiki lek Mas Yage iki tau duwe pengalaman Neng pasar pisan. Tahu ndak? Diguyu bencong? Ndak. Nah, Iya kan. Ngarai rono ya. Pancen atene. Ya, sampean bayangne ndak stand up Ndak. ning ngarepe acara mantenan. Iya. Iki tenanan iki. Iku ndak gelut karo wong mau itu hasanah. Lah, aku ngepanslen di anu karo ladene lho. Mas iki kayak endi Mas ngono. Iya, aku stand up ning gone wong mantenan iki serius tenanan Mas. Iku stand up tukang condro. Diomong ya. Stand up ning mantenan, terus karo stand up ning gone acara jalan sehat. Lho. Wong mlaku ki sampean Heeh, guyoni. Wong mlaku tak guyoni Mas. Iku Aku bingung ya Bu ya. Iya, memang kayak ngono Iya. kuwi. Serius, memang panggung kadang iku aneh-aneh. Tapi yo kita butuh kasarannya buat komika yang masih belajar gini kan jam Iya, terbang itu penting. harus. Jam terbang itu buat pengalaman gitu, Pengalaman. Mas. Kalau pengen tampil di acara yang proper banget ya bikin Betul. acara sendiri. Iya. Yo. Kayak Sing penting pansos. Ya. Pansos. Kayak beberapa bapak-bapak itu sering lek ning koran iki pansos ngene. Gitu. Oh. Nah, Ah, udah. Mamang padahal omongannya ngono to. Ah. Mamang ndak oleh nyerempet-nyerempet ngono kan. Aku sempet loh Mas. Lah, iya. Bapak-bapak aku ora omong oknum. Padahal aku mah arepe ngomong, lek nang pasar iki Kalau nyontoh sing konten ini. Pak Jokowi. Oh, Mas yo. Mas yo bensin larang. Aku duduk tamu ning ngene iki, Bang. Dadi ndak melu-melu aku ndak kenal. Mas iki sampun apa dereng? Rakyatmu ki panggah mendukung. Oh, panggah semangat. Ngono. Mas-mas ganteng ini, Mas. Papa. Oh, papa. Papa. Papa ini sing sik jomblo lho. Oh, iya, Mas. Oh, aku ikhlas karo Intan iki, Mang. Oh. Intan wis ngeroki brengos demi Mas ganteng Yagi. Mas ganteng komika ini, istilahnya beda ndak sih celometan karo stand up komedi kuwi? Oke. Beda, Mas. Jelas-jelas beda. Ya itu tadi sing tak bahas di awal. Kalau celometan kan spontanitas. Heeh. Kalau stand up komedi itu berdasarkan keresahan yang akhirnya ditulis terus dituangkan ngomongnya itu tadi gitu. Jadi bedanya di situ. Jadi misalnya dikongkon spontan pun mungkin bisa dilatih. Tapi yang membedakan ya itu tadi koyo cara penyampaiannya mungkin terus dari basicnya ngono kan. Komik yang bagus itu yang penampilannya tuh nggak seperti dipersiapkan. Iya. Oh. Iya kan? Ya, seolah-olah. Seolah-olah natural, padahal itu sudah padahal nulis, dipersiapkan kata per kata dari rumah. Jadi Gitu. apalan pol kuwi. Ya nggak apalan sih. Nggak Ya apalan ada juga. tipe-tipe yang ngapalnya kata per kata, ada yang poin-poinnya. Iya. Oke. Berarti enek teknik-tekniknya koyo. Ah, ya. Ada, betul. Teknik-teknik stand up komedi. Nah, iki Aku tak ngrungokne, Nah. mari kan Sik to, sampean ndak pengen anu to, takok-takok ngono lho. sik ngrungokno sik. Sik. Sik mikir Teknik mau ya. aku ndak Iya. lucu. Oh iya, ya wis anu. Teknik-teknik stand up komedi. Iki koyoke perlu dijelani dua karena tadi spill tidak apa jenenge? Tidak sama dengan celometan. dengan celometan seperti itu. Mas, Monggo. tekniknya Mas J. Papa-papa. Mas ganteng. Teknik ini banyak sebenarnya. Bahkan mungkin dalam kehidupan sehari-hari ada yang ngobrol, iku yo enek teknik stand up. Ngobrol enak. Ngobrol enek teknik stand up. Mungkin ya hampir sama sih kayak lawak konvensional, cuman kadang beda nama. Ya, kalau di stand up itu ada yang namanya teknik rule of three. Wih, Lurus, lurus, patah. Rule of three. Rule of three. 3 on 3. Ora. Sebelum melangkah rule of three kan stand up iku dasare iku kan nenek premis, setup sama punchline. Nah, kuwi lho. Wah, istilahnya Wah, iki opo nek? Oke, kita Makanya bisa kita ke luar negeri, oh, Mas. Iya. Malah nek mau Tulungagung jenenge apa ya? Dagelan ngadeg. Iya. Jenenge awitan karo gonge. Ya. Nah, ini kan budaya luar negeri. Ah, iya, jadi Ya, premis, setup, Punchline. punchline. Limbukan. Limbukan. Kalau aku yang ngono kuwi. Gonge. Gonge. Paten-patenan. Paten-patenan. Monggo, ayo silakan. Monggo. Satu persatu. Premis itu adalah sesuatu yang ingin kita bahas Contohnya. atau payungnya. Misalnya apa ya? Apa Mas J contohnya? Apa sampean duwe keresahan apa? Duwe keresahan Aku mungkin. keresahanku ki Sik disebutnya satu-satu premis. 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 Ya, Oh, ngono. Yang payung ya ta. Premis itu payungnya yang mau dibahas. Ah. Setup itu adalah kasarannya itu opini kita untuk menggiring ke arah lucu. Menggiring asumsi. Jembatannya dulu nih, jembatannya, setupnya itu. Punchline itu gere lucune. Iya. Oh. Nah, dari situ. Gere. Dan itu bisa untuk mencapai ger tekniknya banyak banget. Nah, tapi tekniknya masih macam-macam dasarnya lagi. itu Betul. premis, setup, punchline. Tapi punchline dasarnya. variatif. Betul. Bisa digali beberapa banyak teknik lah. Iya. Lah rule of three tadi itu termasuk teknik punchline. Teknik punchline. Gitu. Masuk di supe gitu loh, Mas. Ya. Di bawah. Segitiga berkuda no. Apa sih ini? Bermuda. Seperti berkuda. Rule of three. Ya, pokoknya lurus, patah. Ya. Coba ya sama. Coba. Misalnya sama jadi keresahan apa? Ingin bahas Mau apa? esok, bahas apa? Krak-krik. Ya nek tekniknya iki. Piye? Teknik iki ora limbukan tok. Referensimu lah, Mas. Bocah Ujung-ujung laban punchline. iki lho. Ya nek premis dhisik. Iki anu. Mosok setup dhisik. Anu keresahan kan? Keresahan. Keresahanku terhadap anu apa jenenge sing abot apa sing enteng? Manut. Ini kan yo komik pro toh. Ora aku nantangnya dhisik lek ra lucu kan njaluk ngapura. Oh, enggak apa-apa. Tapi kamu iki duduk anu to merek obat gitu. Betul. Iya betul, heeh, Mas. Iki ono aneh bos, komik A. Oh, komik. Iki kenapa apa nyebut merek ngono? Ora kan salah satu merek obat. Oh iya. Ya Komik. untuk produksi komik tuntut ini. Oh, jangan untuk komik silahkan nanti. Oh. Ada sponsor di sini. Masuk, masuk. Di sini ada TV, di sini nanti ada. Ini uteknya bisnis Aku ya patok. Wah. Langsung ya. Batuk Pak Haji gimana ya? Itu bukan itu yang lainnya. Ben gabung kabeh, Mas. Oke, temanya adalah keresahan hati. Oke. Nah, misal jatuh cinta ini paling umum ini, jatuh cinta. Loh, iso ya? Jatuh cinta itu kan induke, Mas, payunge. Ah, Payunge. Sing mau di spesifikan premisnya itu apa? Maksudnya jatuh cinta Keresahan sampean lagi mangkel opo? Misalnya lagi Heeh. Aku ngene, Iya. Ini ngomongin cinta ya. Ya. Aku Seneng pincong. apa nyenengi Intan tapi ndak iso duweni. Wih, ora mungkin kuwi. Ya, kuwi ancen angel, Ora iso Mas. angel. Ora enak premisnya lek. Ora enak premisnya, kuwi takdir. Langsung punchline. Kuwi langsung. kuwi. Heeh. Langsung mau ngomong. Kena punch. Kena punch ngomong akeh. Iya. Ya wis iki anu Iki, terkait iki, pekerjaan, pekerjaan. Oh, Nah, pekerjaan, weh. pekerjaan. Job desk yang menumpuk. Nah, lah deadline. Nah. Ora, lek Anda tahu. Apa itu? Ora oleh sponsor. Ya, ora oleh sponsor iku. Ya. Nek iki Ah, ora mumet. sponsor. ya. Mumet iki event ndak urung oleh sponsor. Oke. Piye? Iya. Piye Mas premisnya? Apa iki? Deadline event ndak oleh sponsor ya. Ah, eventnya sesuk tapi sponsornya mek titik ngono wis. Ya. Banyak yang bilang ini payung ya. Payung, payung. Premis itu Diri harus apa duduk kudune? Ndak, ya Nggak ngobrol apa-apa. lagi kan teori itu. Oh, belajar yo. Kan ngongkon ae. lah. Ya perlu ngalihne ora iki? Ora usah, ora usah. Sabar toh. Ora usah. Emosi aku. Emosi, Iya. Emosi aku. Wah, ini janda umum ini loh. Jo, wedang. Premis itu biasanya harus membuat penonton setuju. Oh. Biar bisa digiring dibelok-belokkan manut ngono kasar. Oh. Jadi poinnya pengen ngomongnya dia pengen bikin event, deadline-nya besok belum dapat sponsor. Nah. Payungnya gede ae. Katakanlah yang familiar ya kayak banyak yang bilang proses hasil itu tidak mengkhianati proses. Ah. Setuju ya? Setuju. Iya kan? Banyak uang yang setuju kan. Kita kasih opini kontra ae. Eh, baik. Nah, apa dikontrai? Banyak yang bilang hasil itu tidak biasa nih tidak mengkhianati proses. Saya nggak setuju. Kemarin saya bikin event, tapi belum dapat sponsor padahal aku sudah berusaha. Kuwi set up ya. Wis punchline-nya kowe. Loh, loh, loh. Ngono ya lho. Tidak siap. Ora ngono. Lucu ya wisan, wis lucu. Bebannya dikene kancane. Oh, terus Iya kan? Dang. Ya, ya Iya, Mas. golek bareng-bareng lah. Oh, golek bareng-bareng ben ketok stand up iso dipelajari ngono. Jadi perlu ditulis ya sini. Tapi ya dieling-eling ya. Oke. Paham. Piye Mas, berarti? Premis. Premisnya yo kuwi mang. Premisnya gue mang kan. Usaha tidak akan mengkhianati hasil. Betul. Saya nggak setuju. Karena kemarin saya mau mengadakan event sampai hari ini belum dapat sponsor. Padahal saya sudah berusaha. Kan kontra kan sama premisnya. Punchline-nya bisa dicari nih. Misal dimasukin teknik rule of three misal. Rule of three. Ah, rule of three lurus lurus patah. No. Setiap saya tembusi sponsornya banyak banget alasannya. Ya toh. Iki penak ge wis tak giring lho. Ya dingin lho, Mas. Tinggal dingin ning warung kopi lho. Heeh, kan lho. Giring kok bebek. Nah, giring. Nah, iku mang sponsor setiap saya tawarin proposal banyak banget alasannya, lurus lurus patah. Rule of three kan. Iya. Ada yang alasan Oh, saya baleni saya tabung jajal tak terus nih. Lali gitu. Ya. Patah-patah. Lurus Oh, tak wacane, tak wacane. Wacane. Baleni ya, ket premisnya ya. Ah, premisnya. Kata orang, Ya. kata kebanyakan orang, usaha itu tidak akan pernah mengkhianati hasil. Oh, iya. Oh. Tapi saya itu nggak setuju karena kemarin itu saya mau bikin event H-1 itu saya belum dapat sponsor. Ketika saya mau mengajukan sponsor itu banyak banget alasannya. Iya kan? Oh. Enek sing alasan danane ndak cukup. Ya. Enek sing alasan Event ndak masuk. Heeh. Bahkan enek sing alasane ngenteni bodo kaji lho. Ah. Ngono lho. Kuwi contone lurus-lurus patah. Lurus-lurus patah. Lucune keri ae. Keri ae. Keri ae. Lek bodo kaji kurang lucu goleki neh. Goleki neh sing lainnya. Misale bodo kaji kurang lucu. Ah. Heeh. Berarti ngenteni umroh kan mungkin iso lucu ngono lho. Oh. Enek sing alasan danane ndak cukup. Heeh. Enek sing alasan Eventnya ndak masuk. event ndak masuk. Enek sing alasan beban iki gimana? Rasane to we. Kok lempar punchline ae aja. Pas omong lambemu keder gitu. Aku tak Pikir mau pikir ngono. iki. Coba iki. Heeh. Ya coba Contohnya dengan Dengan cara Giring, Mas. caranya dengan anu sendiri. yang sama. Ah, Beda punchline. Tema sama kan? Tema sama, sama. beda punchline. Ah. Sama kan relate kan, banyak pengalaman kan. Halo para penggemar. Ya, Ngono kan biasanya ya, kan. ya, ya. Boleh. Hai, khalayak ramai. Halo kalayak tidak ramai, kalayak sepi. Krik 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 krik. Ya, ora apa-apa, ora Iya, Wis apa-apa. to, klemen dhewe lucune wis to, ora apa-apa. Kan urung ger to nyatane. Urung. Premis sih kan dirungokne dhisik. Ah. Saya itu wah ndak mau masuk dino iki. Aku ki mumet gawe acara. Jarene wong-wong kuwi usaha tidak pernah mengkhianati hasil. Betul. Ya. Masuk ya. Masuk, Set masuk. up, masuk. Masuk. Set, set. Lah aku ki wis berusaha kayak diingi gawe acara, wis berusaha sebaik mungkin versiku tapi. Masuk ya. kuwi sing kau ndi wi? Set up. Ini. Set up, set up. Tapi pancet ya, sampean ketemu calon sponsor tak aja nih, Pak eventmu ndak masuk. Wih, Ah. set up nih. Ah, masuk rule Ini of three. masuk Rule of three. Jarene duitnya wis digawe, jarene eventnya kurang ger, kurang opo ngono. Lah akhirnya ya tak paksa ben sponsor ngono. Terus Oh, mek ngono ya, Mas. Informatif. Ini jenenge punchline informatif. Ini kan ndak kudu lucu toh. Ndak kudu lucu. Ada kan ya edukasi barang. Betul. Ngono. Oh, ngono. Ngono edukasi tapi barang. yang penting Intan guyu. Iya. Ah. Sampeyan yakin Mbak Intan karo Mas ya? Oke, tak terusnya mana ya? Ya. Aku iki wis ora percaya iki lah usaha iku tidak mengkhianati hasil karena pada realitanya banyak intan-intan di sana yang berkhianat pada pacarnya. Masuk, ini masuk iki. Ya, wes. Ya, iki masuk ngendi maksudnya? Ya. Enggak, saya enggak tekone masuk ngendi. Kok aku ndak ngeh iki, Bang. Iya, ngono wis. Iya. Iya. Yang ini. Ngono lho. Terus iki gere apa iki gere? Nah, itu Nah, tadi iya Mas. memang. Berarti kan wis menjelaskan toh perbedaan antara spontanitas Sri Mulat atau guyonan celetukan sama stand up comedy. Berarti kita kan dari tekniknya wis kelihatan. Nah, kelihatan. Kudu Kudu dingin. Iya. mencari-cari lagi. Misalkan bodoh umroh ndak kena, minggu depan ganti lagi open mic dengan jokes yang sama. Heeh, Oke. tapi punchline-nya berbeda Masalahnya misalnya. berbeda. Tak baleni lah ngono. Ya. Ya, wes. Aku wis mau aku mlaku nang ndi pangga ndak dianggap ambek calon sponsor. Bapak pemirsa tahu apa penyebabnya? Ternyata saya ini salah bawa baju. Ya. Iki mulai Ini iki. apa set up iki? Iki Setup iki kita. patah-patah mau Premisnya iki kan. gitu ya. Premis kan. Ternyata baju yang saya bawa itu bolong-bolong. Jadi banyak orang tidak percaya kalau saya ini bawa sponsor, bawa proposal untuk minta sponsor, dipikir minta sumbangan. Ya. Iya. Wah, konektornya minta sih. Minta, mana malah minta. Konektornya minta. Iya. Iki Bukannya ndak lucu Mas, bisa, tapi Iya. tergantung nanti kita nyari lagi sih. Nyari lagi. Kelucuan. balik lagi. Wah, entek, entek. Yo, gambarannya Gambarannya seperti gitu itu, pembedanya Pak NG. Itu Pak cuma NG. dari rule of three loh ya. Heeh, belum teknik lain. Ada callback, Iya. riffing, roasting, Heeh. 69. Wih. 422 deh. Gaya, ini formasi. Formasi, iya. formasi. Ada analogi. Bahkan kalau Analogi, kita nggak sadar komparasi. itu pelajaran SD, pelajaran SD bahasa Indonesia Itu sangat berguna. itu berguna di stand up comedy. Betul. Contohnya? Ada majas, Ada hiperbola, hiperbola, ironi. ironi, personifikasi. Personifikasi. Gitu. Itu berguna untuk stand up comedy. Benar. Perbanyak suku kata di bahasa Indonesia itu penting juga. Mas. Iya. Jujur masih solesan. Jujur masih solesan kan itu penulisan kalimatnya toh. Ya, cocok sih karo blangkone. Sampeyan nggo pepak basa Jawa ndak, Mas? Papa Yitno. Papak Yitno. Iki mah kita tutup podcast. Apa? Aku arep golek dino. Piye kira-kira, Mas? Aku ngerti maksudmu. Kowe ape anu to nglamar Intan to. Nah, yo jenenge wong usaha kok ndak apa-apa. Anda lahirnya di Wage. Tidak cocok dengan Intan. Langsung. Wis golek dongke. Gue dongke gak sih? Ngene. Kita bagaimana enek neh sing diarani roasting lho kan ternyata udu megur kopi sing iso di roasting ngono lho. Oh iya. Iki Itu lucu dah, itu lucu ini dah. Mas, namanya di teknik itu double meaning. Wih. Double meaning itu dua kata yang bermakna berbeda. Roasting kopi sama roasting lucu kan beda nih ngono. Ya. Itu jadi double meaning itu juga penting, Dek. Kayak pemilihan kata-kata ketika kita ngobrol di stand up itu penting. Oh. Podo-podo bakare. Podo-podo Podo bakar bakare. ini, oh, tapi sing Bakar apa? konteksnya beda ngono misalnya. Sing situ bakar produk, Ya. biji kopi kuwi mau, sing situ bakar kata-kata. Ya. Ini Arep bakar emosiku karo kowe, Mas. Mulai Mas Ian ini ben malam minggu bakar celeng. Oh. Oh. Eh, iki Mas tak padakne ngerti gak iki nang utang. Kayak apa? Aku ben ganteng koyo Mas. Tapi ndak ngangkat ya, Mas. Kayak hooligan ya. Oh, nanti makanya tak sengaja tak ngene iki ben ganteng. Ya. Menambah ketampanan 17%. Waduh. Aduh, ndak sak strip sih, Mas. Wes ngene, piye lagi battle ya, Bos? Aduh. Betul. Iki. Iki Battle. abot iki. Ayo, Berat iki. gawe tema disepakati apa sing tapi ade battle kudune. Oh, ngono. Ade kudu iso mengalahkan Ayo. kopi. Saling merosting. Oh, Gawe tema jere. Jadi tema. Tema. Temane kok wong liya e. Ben fair ya. Eh, iki wong kok ngene dhewe urung karo nek iso. Apa? Firman, Intan, atau Intan, yang lainnya, Intan, Intan ya. Oh, tema apa Intan? Ah. Makanan, makanan. Weh. Temane makanan. Temane makanan. Hah, sapa dhisik iki? Sik to Mas rung nemu lho Mas. Umi, Pak. Iki ketokane dragging setengah jam sik karo ngene. Nah, iki membedakan nih gini loh Pak, maksudnya kayak ketika dikasih tema nih, kan ndak iso kita langsung ngomong lucu ngono. Nah, Jadi harus Soalnya stand up dipikir. kan berdasarkan dari keresahan. Lah aku ndak resah baik-baik saja ya nyapo dibahaskan ngono. Betul. Tapi gimana cara kita malih dadi resah malih ya? Resah. Oh, lah ngono berarti Intane kon stand up kan secara sama dhek. Ah, oh. Enggak, tapi bener biasanya kan dengan kompetisi enek temane juga. Ah, iya. Ngono lho. Oh, dhek iku jurine yo. Ya oke. Oh. makanan. Makanan. Oh. Sapa dhisik? Papa Anggi sik. Tuh. Mati. Kerto. Berarti sak beat iki Mas ya. Sabit ya, sabit. Sak beat berarti premis apa setapan. sak beat iki? Sak beat iku ya iku satu susunan premis setapan punchline. Ya. Kayak gitu. Contohnya sih. Ini gak ngerti yo. Loh, aku kan nyontohi teknik wisan mau. Nenek bibitan barang. Iki wis merem-merem ngantuk apa mikir iki ya? Mikir. Mikir. Keresahan. Tentang makanan. Apa ya Mas ya? Makanan. Ngerosting oleh aja. Anu wis nggih. Boleh. Apa? Sampeyan duwe, ya sampean dhisik. Duwe. Wis aku sik. Monggo. Wis. Wah, aku tolak ukure sampean ndak sepiro kan aku wani ngono. Aku tinggi bisi-bisian iki bangga. Ya. Paling duduk masyarakat luas iki. Heeh. Wah, iki. Juga atas sama bawah. Ah. Wis tak Karir iki Mas. makanan. Ya. Ya, Berkait dengan makanan. Oh, halo kalayak sepi. Waduh, enek halune ngono ya. Oh, kan pembukaan. Iya. Ojo dikomen iku lak aku Iya, iya. lak guyu ae guyu Iya, ae. iya, Ngono lho. Di heckling. Menunggu ya. Ngomong-ngomong masalah makanan. Wah, jan sumpah tenan lak neng Tulungagung kuwi panganan sing paling enak kuwi adalah lodo. Wong-wong kan ndak ngerti sejarah lodo kuwi apa. Sejarah lodo kuwi pitik. Pitik urip dibeleh dhisik. Oh, lak ora dibeleh engko diingu didu. Krik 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 krik. Ndak apa-apa. Wes langsung aja. Jadi Wes to iki, Bang. oh, urung. Oh, urung lho Mas. Kok tepuk tangan to? Salah satu Urung. Wong-wong kan ndak ngerti lak lodo itu ternyata adalah dulunya konon ceritanya itu adalah salah satu makanan yang sangat mengandung kolesterol. Iki rada lucu kudune. Iya. Karena berdasarkan bahan bakunya yaitu santan. Ah. Tapi piye-piye aku ki sangat bangga karo makanan Tulungagung sing khas iki karena dia adalah salah satu makanan favorit saya lodo ini. Kenapa? Karena di sana ada dada dan paha. Oh. Nice try Nah, jere. itu anu, double meaning lagi Double kan. meaning. Double meaning. Iya. Berarti kan wis loncat. Iya, iso. Ya, paham. Oke. Ya meskipun orang sepiro kan. Tapi Patut lah diapresiasi. Kasih tepuk tangan sih, no wis no. Lagu sing dagel kabeh tegang ya soalnya. Oh, ya. Monggo Bapak Enji, monggo. Ya wis to. Wes. Weh, aku kok stand up comedy ngene iki jan weh. Kaya wong ngarepe maju ning gone ngarep kelas ngono kae, bernyanyi. Arep ya anu. Iya. Apa jenenge pilihan Calon lurah lurah. apa ngono. Iya berarti. Ya monggo. Monggo. Jenengan cerita mawon. Nah, cerita mau. Ya nyapa Jadi kok malah sesepuh lho iki. Kan. Lah iya iki. Piye iki mau kita terjebak kita ya. Lah mbok, lah piye benake? Wah, iya. Biasanya soalnya ngene Mas, sing pertama iku tumbal sing keri gere. Wah, ya wis ngono wis dah. Ayo Wis dan. piye iki? Ngomong-ngomong soal makanan. Iya. Aku tuh punya pengalaman dengan makanan. Makanan yang halal, makanan yang non halal. Dan suatu saat itu aku makan yang halal. Dan akhirnya menjadi non halal karena ternyata itu milik bapak-bapak non halal. Hore! Aslinya ada tapi Kebetulan Tapi memang tapi ndak apa-apa. Lah dhewe sing krik-krik ndak apa-apa. yo, Wah, wah dhewe duduk non halal. Dhewe anu ngono ya Mas, dikai beban ya pisan. Awake dhewe kan premis karo set up kuwi mang. Oh, iya. Punchline lho. Sampeyan sik. Eh, sama sih. Sampeyan sik apa aku sik. Kowe sampean sih. Sute ben ade. Oh, ngono ya. Pisan yo. Ya. Pisan iki. Oh. Ya. Yang rodok lucu. Ya. Padahal aku mang aku duwe jokes lho iki. Iya, piye. Wis sampean terus ya, Mas. Ah, sampeyan terus apa Aku Bu? mang duwe jokes lho iki. Ah. Aku masih duwe inspirasi makanan halal dan haram toh. Ah. Aku itu tidak mau sebenarnya makanan itu menjadi dua versi. Cuma makanan itu adalah ya wis, halal dan haram itu sebenarnya sama saja harusnya. Oh, ndak iso ya, ndak iso. Iki ndak iso, ndak masuk iki. Ya. Ngene. Maksudnya aku pengen ngene. Aku tidak mau makan makanan yang halal. Tapi aku mau halalin kamu. Iya. Kuwi apa kuwi Mas? Ya, iku Kudu stand up sih kuwi, Mas. Ndak masuk, Mas. Kowe mlayune main cie kowe. Mas. gombalan sih. Gombalan. Tapi iso Mas Ceci Oke, digawe ning stand up. Yo nggih variasi. Variasi. Sumpah wah ngel. Mangel. Angel. Yo sut iki situ apa ora? Oh, tak aku sih. Oh, weh. Ah, ya. Lucu iki mesti. Relate. Eh, secara founder loh, masa ndak lucu gitu. Makanan ya. Makanan. Wes uduk. Eh, founder tetep. Foundernya kan tetep. Founder tetep. Ini minggir minggir papayan. Makanan. Makanan. Makanan dan minuman. Ya. Stand up ora oleh disaut ya, Mas. Oh iya. Meneng ae. Ya. Kok kalau wah ketok aja iki punchline guyu. Ya. Iya. Sing kok ngendi kuwi golek guyu. Makanan. Koden. Makanan kan. Makanan. Terus Urung. urung. Ibu saya itu pinter masak. Tapi itu dia sering pelit masak waktu akhir bulan. Kalau pas akhir bulan dia Senin masak jangan tahu. Selasa blindrang tahu. Rebo tahune iki dikecemplungin ndok lho. Ora mek video tok diedit, jangan ya diedit. Kadang aku tahu teko karo bapakku, Pak, ibu masak apa? Anu, sop-sopan. Tapi tenang enek ndase ya. Pas tak buka, jangannya bening enek ndase. Ndasku dhewe ketok ning kono. Ora enek apa-apane. Ayo. Sumpah. Penggaweane bendino ngono aja deh. Aja bener. Aku malah beban. Iki. Tenang, tak dukung lho. Tak aku wis padha karo awakmu lho, wis. Iku mang kan Mas Bojo berarti emang dhek personane ngono Mas, digawe persona sing apa Mas? Relate, dekat. Relate, dekat. Nah, terdekat. Nah, persona aku beda. Aku kan komika Cidro ya toh. Cidra. Cidro. Cidro Patah aku. hati. Patah hati. Yo. Jadi ngomongin makanan toh gitu Mas. Ya. Aku ki wonge seneng banget nge-gym. Ya kan. Tapi ben nge-gym iku mesti ditekoni kambek wong-wong jarene, Mas sampean ki lek nge-gym apa ndak tau njogo makanan? Soalnya wong nge-gym kan biasanya kon njogo makanan, kon njogo minuman, bahkan kon njogo perasaan. Nah, jadi ketika aku iki aku pas nge-gym, teko ning gym iku aku sampai ndak tahu latihan fisik. Marainya apa? Karena aku percuma latihan fisik tapi dia nglarani ati. Oh! Saiki ben dijureni Mbak Intan. Ya sampean sebutin satu-satu, engko lek lucu sampean tak tuk. Ngono ya. Lek lucu, brr. Lek ndak lucu, tak tuk. Ngono ya. Dinilai satu-satu. Dari yang pertama. Hati-hati loh, Tan, weh. Ini masalah karir, Mas. Ya Allah. Lah itu jenenge teknik callback. Callback nih. Ah. Apa tema diganti karir aja? Papa Ian. Aduh. Papa Enji. Bertekuk. Setengah-setengah. Piye iki maksudnya iki? Di present dah, di present. Aku kan ra penak. Aman, aman, dewe aman. Wedi ambil bose nyata wedi ambil bose. Di present oh, Pak Yai sapa? Ini yang present. Mas. Bonce. Mas Bonce. Papa Bonce, Papa Bonce. Ya. Mas Yahya. Yakin. Yakin. Yahya itu sapa? Ya Allah. Ya, ya, ya sopo neh. Sarangge. Ya. Aduh. Salaman ini. Salaman ini. Aku jan langsung sing patah hati ki awakmu aku tuh akhirnya saiki. Blangkone digawe golekne dino, Mas. Ngono lho. Ngono Intan pilih sing saranghe. Ya stand up comedy itu yang deket sebenarnya. Nggak usah mikir ado-ado lah. Dalam kehidupan sehari-hari tok ngono wis. Bisa dicari kelucuannya kok. Kadang yang bagus jokes yang bagus itu yang penontonnya oh iya kok kepikiran yo. Betul. Itu yang bikin komik itu menggali yang bahkan yang bukan penonton aja yang komik lain nggak terpikir. Patahan katanya. Patahan. Patahan. Dari hal kecil sepele bisa Berarti jadi jokes. kita perlu ngangsu ilmu, kuale. Ya. Blangkonmu iku kuale. Nah, ini contoh gimmick Sri Mulat. Oh. Ngono. Oke. Jadi kita pemirsa, ini kita sudah terbukti bahwa memang tidak mudah untuk menjadi Orang lucu. seorang stand up komedi atau komika. Betul. Satu perlu talenta, dua perlu latihan, tiga perlu jam terbang, Ya. Ya. ya kan? Jadi Papa Ian dan Papa Enji kalau memaksakan jadi Orang lucu. orang lucu pun pasti juga Ajur. Nggak karu-karuan. Jadi untuk hari ini kita akhiri, tapi closingnya papa-papa yang ada di sini aja, Papa Anji, nggak usah sih Rasa sementara. lucu. Ojo ojo. Buyar. Tak balekne presenternya nih. Ya. Silakan Pak, Pak. Ya. Jadi Closing statement nanti mereka berdua. karena yang lucu sudah diambil para papa-papa narasumber ini. Kita tetap podcast saja ya. Tetap anu maksudnya sing nggawa acara, lang lucu kabeh engko susah, Pak. Nah, Ya. benar. Benar, benar. Betul. Benar. Aduh cocok dadi anu apa jenenge MC ini manten. Dunda, dunda. Oke, para papa, sekian dari kami. Sepertinya podcast ini akan kita sudahi dan ya, begitulah keadaannya. Closing statement untuk para komika di Tulungagung atau calon komika di Tulungagung. Harapan dan pesan-pesan atau Menarik, piye, ngono. menarik. Wah, cocok Saya tak dudute sih emang closing ku mau tak dudute. Ah. Oh, alah. Aku tak lepeh. Mulai lucu, mulai lucu. Tapi jujur aku karo dhek iki lagi dipisahne iku ndak lucu malah. Oh, Iya, Kita harus selalu bersama. Tektokan Mas. Tektokan. Tektokan. Wes aku patah hati ambek Intan kok. Aku berarti. Monggo monggo. Kata-kata motivasi untuk Mas Yagi lah. Kalau untuk para komika di Tulungagung maupun buat calon komika di Tulungagung, kalau memang suka stand up comedy itu join aja. Jadi kita nanti bakalan belajar bareng, kita sharing bareng tentang komedinya dari stand up gitu. Jadi yang penting mau dulu. Karena kebanyakan itu kalau nggak ada niat percuma. Biasanya sekali dua kali open mic pergi sekali. Ya. Kebanyakan kan komika yang niatnya kurang itu seperti itu. Oh. Jadi merasa satu dua kali nggak lucu, dia merasa nggak cocok gitu. Bahkan Papa Enji sama Papa Ian menurutku bukan karena nggak lucu, tapi belum aja gitu. Belum Iya, mencoba. belum dipelajari. Bisa nanti Bisa, kalau misalnya. bisa ya. Loh, beneran. Ya. Loh, Cek entuk alah. Intan, cek aku rela. Iya. Ya soalnya nggak rela aku Mbak Intan yang pucang laban. Datang nglewati Lok Songo ya. Ayo. Bahaya. Lok Songo Dumasa. Ayo. Ya Allah, tebih. Memang kalau yang membawakan pada komedian itu Iya, Oh, iya. deliverynya. Oh, iya. Wah, Mungkin pesannya Mas Bunci ada. Harapanku sih kalau di stand up komedi khususnya di Tulungagung ya. Iya. Aku pengen komunitas ini lebih besar lagi loh. Bukan Ya. bukan hanya yang umur seumuran kita, tapi pengenku itu pelajar juga ikut ikut ambil bagian, bisa juga jadi ekstrakurikuler kan. Karena ilmunya itu kepake kok. Entah kita kita nggak jadi kok stand up komedian profesional pun public speaking kita terasa kan. Penulisan bagus. Ya. Bahkan yang ikut komunitas gabung di awal-awal nih, dia tuh belajar stand up nih. Nggak ada yang jadi komika yang standar kalian masuk TV, tapi dia ada yang jadi MC profesional, ada yang jadi PR ya perusahaan. supervisor Ada. marketing, ada yang jadi Tim kreatif, konten kreator kayak gitu. ada konten kreator, ada yang jadi juga customer service bank. Iya. Ya meskipun aneh Itu ya, nggak kan? lucu Mas itu, tapi tenanan. Nggak lucu, Nggak ya. lucu tapi memang Ada komplain misalnya. Iya, makanya misalnya nek komplain kayak Pak, anu ini- Pak, ATM ku ketelan ngono, Pak. Saya tuh resah, Bu ya. Tapi kan Dan itu komplain. Tidak komplain. Ilmunya kepake buat ngomong ke public speaking. Jadi Bagus. tidak sebatas stand up comedy. Enggak. Ya. Enggak. Ngomong-ngomong masalah potensinya ini ya. Potensi. Karena papa-papa ini berada di bawah nama stand up Indo Tulungagung. Tulungagung dan kita Jawa Pos Radar Tulungagung. Alangkah baiknya kan berkolaborasi. Oh, seneng aku lah aku bakul Boleh, koran, boleh. kolaborasi karo stand Aku tak up sing Indo. blonjo sarungan. Kagak maksa ya. Lagu apa jenenge? Anu ae. Aku dadi wedoke ngono maksudmu. Oh, iya. Berat. Saya itu resah. Oke, Kok kolaborasi apa iki? Kolaborasi. Kolaborasi apa? seperti apa kolaborasinya? Ah. Nah, itu. Tetap tonton terus channel Radar Tulungagung TV. Oh. Woi. Ciao.